Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a surata qul ya ayyuhal kafirun aqo minal ajri ka'annama qara'a rub'al qur'an. Utai sopone wong maca man ing surat qul ya ayyuhal kafirun utia mengko den paringi sapa man minal ajri sanggo ganjaran kaanama qoroa kaya-kaya maca sapa man rum alquran ing seprapating Quran. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika, sopone wong sing maca surat qul ya ayyuhal kafirun wong mau diparingi Gusti Allah Ta'ala ganjaran padha karo ganjarane maca Quran seprapat. Anek maca qul ya ayyuhal kafirun sepisan padha karo maca seprapating Quran ya karek ngitung maca kuliah ping papat padha karo maca Quran sepisan. Ini kesempatan bagi Anda sekalian untuk mendapatkan pahala sing luar biasa supaya besok sampean nalikane ditimbang akeh ganjarane timbang dosane. Dong ini kok saya onom besok uang ditimbang akeh dosa ini timbang ganjaran ini. Berarti kan uang mau jarak perkoro. Soalnya apa? Lawi ini wis dicerita no. Nek moco kulu Allah akad sepisan podo karo moco Quran sepertiga. Berarti moco kulhu peng telu ganjarane podo karo moco Quran sepisan. Lho ngene kok ana wong mlebu neraka. Berarti kan jarak perkara. Soale apa? Undang-undange besok iku sapa nek ditimbang akeh ganjarane swarga panggonane. Sapa nek ditimbang akeh dosane neraka panggonane. Ya kesempatan untuk cari ganjaran itu bukan main itu. Maca kulhu ping telu padha karo maca Quran sepisan. Iki jelas hadis sahih lho. Maca kulhu ping papat padha karo maca Quran sepisan. Bahkan ono maneh ono kitab Khazinatul Asrar weleh-weleh. Kaya apa? Lah maca Quran ping 10 iku ganjarane kalah karo maca Fatihah sepisan. Inilah bonus-bonus yang dikirimno Gusti Allah ring alam donya supaya menungsa iku besok nalikane wis mati nek ditimbang luwe akeh ganjarane timbang dosane. Tapi terus ya ayat hati-hati lho. Wa man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah. Sopone wong nalikane ditimbang lho kok abot dosane timbang ganjarane. Wong mau ya iku lho sing diarani wong sing bakal manggon neraka sing bulat bulat. Dalah dipikir dhewe-dhewe wis gede-gede. Pokoknya Gusti Allah wis ngeduno alat-alat untuk sampean supaya iso mlebu swarga. Timbang saman mau apa tidak waduh cocok karo dawuh Kanjeng Nabi kabeh wong mesti mlebu swarga.
jopo wong sing gak gelem mlebu. Wong gak gelem ya wis gak gelem. Sopo sing gak gelem ya ngene iki sing gak gelem maca. Wong alati Gusti Allah surat 3 Fatihah kulhu kulya wis cukup gawe sarana mlebu swarga. Iku dawuhe Kanjeng Nabi lho, jangan dibuat main-mainan. Terus dawuh Kanjeng Nabi, wa manutai sopone wong koro aiku mocoman ing surat Alam Nasroh tubura kuli sholatin sa'usi saben-saben sembahyang arba'i nama roh ping 40 ambalan mutawaliyatin halin nuli-nuli agna mongko paring kesugian lu ing man sopo Allah bila syakin tanpa mamang wala syubhatin lan tanpa syubhat ora jelas. Kanjeng Nabi ngendika maneh ana siji ning dawuh sapane wong sing gelem maca surat Alam Nasroh saben-saben mari sembahyang ping 40 kali nuli-nuli temen wong bakal didadekno Gusti Allah wong sugih donya prana. Bakal diparingi Gusti Allah dadi wong sing gemah ripah loh jinawe, gampang sandang pangane, seger kuarasan awake, akeh duwike, gak bakal dadi wong kiri. Carane kaya apa? Saman donga ring Gusti Allah, donga sing paling mandi. Dungo sing diwaca nalikane mari sholat. Dungo sing paling mandi yaitu dungo nggunakno ayat-ayat Al-Quran. Dungo sing paling mandi yaitu dungo ajarane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika, nek sampean kepengen sugih duit supaya sampean besok cek iso berjuang agama gak njalukan ngalor ngidul codang cadung memalukan. Saiki sampean rintis nek mari sholat sampean maca surat Alam Nasroh ping 40 niate siji jaluk diparingi Gusti Allah gampang sandang pangani. Suwene piro? Aku biyen setahun. Sampean pirang wulan kira-kira? Nyatane diparingi Gusti Allah sedek duwe dhuwit isa tuku motor, isa tuku masjid, isa tuku pondok dan lain sebagainya. Kabeh iku yo ono saranane, di antara saranane kene tau pian praktekno sampai setahun. Ben mari salat maca surat Alam Nasroh ping 40. Niate siji njaluk diparingi Gusti Allah sandang pangani gampang. Nglakonane sekitar tahun 71 mulai sugih mulai tahun 85 pirang tahun ya. Tapi mocone setahun biyen. Dala diantara timbangane sampeyan wiritan sunnah tekaji sing gak kareng bungkak pucuke luwih apik wiritan maca surat Alam Nasroh. Gak iso setahun mbok yo 40 dino. Engko tinggal sampean praktekno ben esuk sore cek ping 7 utawa ping pira sing penting tau sampean tuku dungane mau. Kok begitulah biasane carane donga supaya mandi padha karo sampean tuku bendu disah ngosok sampai landhep. Lah ngesae yaiku mau digawe wiritan. Wiritane nek mari sembahyang diwaca. Tinggal sakwise diwaca, sak teruse tinggal maca esuk sore. Tapi diniati lho. Kabeh jare Kanjeng Nabi likul limri imana wa kabeh kopo jare niati sing maca. Nek diwaca tok gak ate niat, niku arane yuri itu harsal akhirah. Yang besok ganjarannya bakal ditompono akhirat. Tapi iki lain lho iki. Iki niate kanggo kepentingan donya, kanggo njaluk gampang sandang pangane.
terang-terangan wae Gusti Allah jadi sungkan-sungkan. Niat ingsun njaluk duwe, njaluk duwe. Asal njaluk ireng sak kuring Gusti Allah. Senajan njaluk terasi iku namanya seibadah. Pendekatan diri ireng Gusti Allah. Niate ditoto yo. Ojo semrawut, bingungi malaikat. Kok niku njaluk apa kok umek gak jelas. Kok coro radio ini gelombangnya gak jelas. Jaluk ring Gusti Allah padha karo nyocokno gelombang. Padha karo nyocokno nomor kanggone nilpun. Jangan nomor mau dirubah-rubah. Nomor A yo A, B yo B. Njuk dhuwit terang-terangan njuk dhuwit. Gusti Allah ngendika yuridu harsab dunya nuktihi minha. Nek dikarepno kanggo nok donya ya bakal diparingi ono donya. Dadi donga iku dibagi-bagi ono kanggo kepentingan iko, kanggo kepentingan iki, kanggo kepentingan iku, ono kanggo donya, ono kanggo akhirat. Kok biasane Gusti Allah itu nek ngemai persis padha karo ditelepon nomere kudu cocok. Satu-satu. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utai sopone wong koro aiku mocoman ing inna anzalna hufi lailatil qadr. Sopone wong sing gelem moco inna anzalna hufi lailatil qadr, fataha mokom buka sopo Allah bikul di ayatin kelawan saben-saben saayat. Kora akan moco mana ing ayat sawabah man ing podo karo ganjarani wong kora akan moco man al injil ing surat injil. Di antarane surat sing ono khasiat khusus mana wacara godong ono vitamine yaiku inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalna iki bukan main lho iki. Khasiate luar biasa. Di antarane nek sampean gelem maca saben-saben mari wudu ping telu ae. Engko lak sampean diparingi Gusti Allah nakala kaya apa asale sampean. Engko lak pelan-pelan iso dadi wong sing seneng lakoni kaapian. Bahkan ojo lali nek sampean tuku pakaian anyar. Iku diterangno nek kitab khazinaan kitab sing diji saben esuk iki. Nek ngene radio Persada. Nek sampean tuku pakaian anyar. Sampean wacakno dhisik sak duru dinggo inna anzalna ping telu. Inna anzalna nek mau disebul nonok banyu terus disempiok-sempiok nonok kelambi sing anyar mau baru saman gu dicerita nonok kono selagi nih kelambi mau saman gu sampan bakal dadi wong bejo terus-terusan ngingoni pitik hendokan ngingoni wedus manaan ngingoni sapi lemu-lemu lu ngemiang alongan itu namanya wong bejo. Lah enteng ta. Bondone apa mantep njaluk ring Gusti Allah. Kabeh ku ndonga lho. Gusti Allah sing ngongkon lho. Untuk di astagfirullah ku njaluk ring aku tak kei tak kei. Lah ndonga iki kejaba ajarane Kanjeng Nabi ya dari penyelidikan para pujangga-pujangga Islam. Modho karo dokter lho iso nyeleksi godhong iki kanggo obat iku. Oyot iki kanggo obat iko dari mana? Dari penyeleksi melalui laboratorium. Dapu jangka Islam pun punya alat sekoyo laboratorium. Sehingga diantarane iso nyeleksi gunane ayat-ayat utawa surat-surat dalam Al-Quran. Diantara sing ganjarane gedene setengah mati kanggo sangune besok ini wis mari mati yaiku surat inna anzalnahu fi lailatul qadr. Bahkan ini keanehan dunia lho, tapi gak tak suduhno ring sampean kabeh. Kene sampe diundang ring luar negeri ring Perancis untuk nolak udan. Ini ono acara penting
sing jari hitungan laborat mesti udan. Nyatane gak udane, mari persis gak udan. Temen sing tak gunakno ndonga surat inna anzalnahu fi lailatul qadr, tapi gak tak kandhano sampean rahasiae. Bisane gede-gede tak kandhani, iku rahasia. Lah wong udan kok iso ditolak weleh-weleh. Nek kiwa tengene udan deres, gak udan dhewe. Iku gunakno inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tapi ono rahasiane saiki sing gak kena dibongkar. Dan terus dawuh maneh wakil lan den dawaken man utahe sapane wong jamaah iku ngumpulno man hadil asma ing ikilah piro-piro asma asyarifah kang mulya wa yauta hadil asma iku la ilaha illa wal hayyul qayyum al aliyul azim fi amrine dalam perkara muhim kang penting sopone wong sing gelem nggunakno saitik wacanan iki. Nek sampean punya urusan sing penting supaya urusan sampean mau kasil, kabeh kono carane lho. Apa susunan kata-katane? La ilaha illa wal hayyul qayyum al aliyul azim. La ilaha illa wal hayyul qayyumul aliyul azim. La ilaha illa wal hayyul qayyumul aliyul azim. La ilaha ora ono pangeran illa wa kecupu Allah al hayyu kang urip al qayyumu kang jumeneng al aliyu kang luhur al azimu kang agung. Karo sampean musatno konsentrasi apa sing sampean karepno. Lah carane meraktekno. Wa dawama lan langgeng noman alaiha ing atase la ilaha illa wal hayyul qayyumul aliyul azim mustaqbilal kiblati hale madhep kiblat fi waqtin syarifin ing dalam waktu kang mulya minal auqatil mandubah sanggo pira-pira waktu-waktu kang den sunatno. Ustuji bamoko den sembadani apa doa utungune man jogondo-gondo rahasia iki. Pokoknya sampean butuh apa? Lanang-lanang menengahi wedok-wedok sampean butuh apa? Supaya kebutuhan sampean diparingi kasil Gusti Allah. Butuhan apa ae? Iki sing akeh urusan donya. Sampean musakno konsentrasi. Madhep ringkang murping dumadi jaluk urusan siji dengan lantaran maca la ilaha illa wal hayyul qayyumul aliyul azim. Nek iso mata direno karo bayang-bayangno apa sing dikarepno. Nek waktu-waktu sing mulya, waktu paling mulya gak ono ngungkulin nek mari sholat utawa tengah wengi kira-kira sausi jam telu bengi zaman jajak ngolo lah kok iyo dadaan iki rahasia aja gak sampean gak tak andani soalnya kok berbahaya nek digunakno sing bukan-bukan. Tapi ndonga iku butuhe mantep lho. Dungu gak mantep padha karo radio gak ono batune. Wowok-wowok suarane. Mantep bukan cangkem lho. Mantep iku ati. Cangkem iso ngomong, aku mantep, aku mantep, aku mantep, tapi nek atine gak mantep, ya iku mek hanya dongeng tok. Apa maneh nek kapan urusan kaya ngene iki? Urusan untuk sesuatu yang sangat penting. Kita ini ya, nek wis sampean mulih nang omahe dhewe-dhewe, nek sampean punya urusan yang maha penting. Dan urusan itu harus berhasil. Karena ini adalah urusan yang sangat kita tunggu-tunggu.
saman lungguh madhep ngulon, musatno konsentrasi. Tiap-tiap mantep, tarik napas yang panjang, koyo-koyo apa sing saman jaluk mau, saman peksa Gusti Allah supaya ngemai. Mbah maca ping pira, mantep tarik napas. Oh, tangisi Gusti Allah, narik panjang untuk njaluk untuk kepentingan donga iku. Persyaratan nomor siji itu rahasia. Soale apa sing sampean waca menguat dadi bion-bion. Bion mau nek sampean jarno munggah, besok nek sampean mati akan menjadi tumpaan sampean untuk nyabrang neraka mujuring swarga. Tapi nek digunakan ana donya carane wis mantep, wacanan mumbul, tarik mana mlebu irung. Ditarik mlebu paru-paru, dipeket sak iki keluar liwat pori-pori. Iku suwe dadi jenenge khadam. Khadam sing paling apik, khadam bikinan sendiri. Kelantaran donga njaluk ring Gusti Allah. Wes dititani ugi cekelan sampean nalikane besok no omah butuh apa-apa. Sampean kudu duwe senjata ampuh di antara la ilaha illallahul hayyul qayyumul aliyul adzim. Padha karo wong Hindu ya, tapa no dhuwur gunung. Tapi dongane donga cara Hindu, wong Islam jangan ketinggalan, gak usah tapa dhuwur gunung. Apa nak juru mai dewi-dewi bisa, nak masjid ya iso, nak langgar ya iso. Apa mana sak durunge ngelakoni sembahyang disik rong rekaat, sing diarani sembahyang hajat. Konyak utawa apa-apa sembahyang hajat di disik no, rokaat pertama maca kul ya, rokaat kedua maca kul hu, pertama maca kul ya, kedua maca kul hu, mari salam terus toto-toto madep ngulon, pusat no konsentrasi njaluk ring kang murbeng dumati, njaluk ring Gusti Allah apa sih sama ngarepno. Gak usah kondo-kondo, udah ngerti tonggo apa mana sih dijaluk rahasia. Wakola ba'antu ahadil khawas, ngucap sopo setengah wong-wong istimewa pujangga-pujangga Islam. Anaman sak temene wong dawama kang netepi man ala qiraati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ing ngatasen netepi maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fi kulli yaumin, ing dalem saben dina alfamarotin ping satus ambalan. Lam yatluk orang nyubrih sapa man manzilatan ing derajat ila wajata angin nemuni manha ing manzilah. Wawasa alan jembarno sapa Allah Ta'ala alaihi marang man rizkau ing rizkini man. Wafarro jalan ngilangi Allah mau ing susai man waham maulan prihatini man. Waku sifalan den ilangi doru apa kemelaratan iman. Wang futi halan den buka alai marang man abu abul khairi apa lawangi piro-piro kebagusan abu abul khairot. Waku fidolan den joko man min syarri syaiton songgor riduning setan. Wa min dzul misayati taba min dzul misalatin lan sanggo penganiayaane para penguasa-penguasa. Di antarane maneh ana satu ayat dalam Al-Qur'an sing luar biasa untuk ngilangi susah, untuk ngilangi apes. Lan iki medune ring alam donya pakai drama. Dramane kaya apa? Melalui Nabi Yunus. Nabi Yunus sampai digawe contoh, Nabi Selawe iku contoh kabeh lho. Contone macem-macem. Di antara contoh sing iso ngilangi apes, apa apes iku
susah setengah mati gak ono wong susah ngungkuli dadi wong apes. Nek wedok wis gedhe gak payu-payu lagi iku jenenge apes. Lanang wis ditawak-tawakno gak payu rabi iku jenenge apes. Aja nyalahno tanggane jare disantet tanggane ya wong sampean apes. Wong apes iku ngingoni pitik gak gelem ngendhog. Ngendhog sitok mati pisan. Ngene wedhus colong wong iku jenenge apes. Ngingoni sapi mati. Dodol bakso bosok. Dodol soto ngeset iku jenenge apes. Lah sarana untuk ngilangi apes diantara nek gunakno ayat-ayat Al-Qur'an. Ku ayat Qur'an iku nek kangge donga bukan main mandine. Apa itu? Satu ayat sing diarani La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wah kini sampean apes terus gelem sampean maca ben esuk ping 41 jarno kitabe kono apese kaya apa sampean muspro ilang sedaya buyar diwi-diwi musno ilang sedaya buyar diwi-diwi iku nek kanggo ngilangi apes lha opo yo aku kok apese kaya ngene di antara dungane ngilangi apes nek mari subuh maca La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ping 41 apa sih sedok gede tambahi mana sore mari sholat asar moco La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ping 41 apa sih gede ini setengah mati wono kok apa sih koyong ini yo saman woco jajalan sak minggu gak suwe-suwe La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ping piro gak ake-ake ping sewu suwe ini sak minggu iku nih us apa sih kelas berat kabeh kok penyelidikan sing roh sapa ya sing gelem nyeleksi temurune ayat iki drama melalui Nabi Yunus siji ning dina Nabi Yunus iku frustasi Nabi Yunus iku nabi sing ditugasno Gusti Allah berjuang agama nang siji ning desa dadaan ketepaan rakyate bukan main mentang-mentange Nabi Yunus frustasi melarikan diri nyabrang segoro kecegur segoro diuntal liwak gedhi jari Gusti Allah no ayat Qur'ane kaya apa upamane Nabi Yunus waktu nang jero wetenge iwak gak maca La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ngono Qur'ane. Temen Nabi Yunus bakal nang jero wetenge iwak sampai dino kiamat, remuk ajur. Gak bakal metu ring donya maneh. Tapi mergo Nabi Yunus waktu nang jero wetenge iwak gelem maca La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nabi Yunus dislametno. Terus ayat fakadha alikan munjil mukminin. Sumunuku. Nalikane ana wong sing susah. Dadaan gelem maca La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Temen sak pira gedene susahe, susahe bakal diilangno. Wis dititani kangge niki sampean kudu ngerti, tapi sing paling penting ayat ini medune ning alam donya bareng karo Nabi Adam. Waktu diusir Gusti Allah teko swarga gara-gara melanggar larangane Gusti Allah. Nabi Adam didunung ana ereng-erenge Gunung Himalaya. Mok siji ning panggonan jenenge Utarkasi, kene tau munggah rono ndelok bekase omahe Nabi Adam. Ibu Hawa didelokno paling panas. No Arafah, Nabi Adam panggonan paling dingin no India.
sitok dele no panggonan paling anyep, Nabi Adam sitok dele panggonan paling panas, Ibu Hawa. Nabi Adam nalikane didonor ing alam donya nangis guguk-guguk karo maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nabi Adam diusir teko swarga. Sadurunge Nabi Adam ana sing tau diusir sapa? Iblis. Iblis waktu diusir teko swarga, lah kok mengkerik mentang-mentang nantang Gusti Allah. Diusir malah mendelik. Gusti Allah, gara-gara Adam kula sampean usir teko swarga, sampean piteni Gusti Allah. Besok anak turune Adam sing diarani menungso tak orang aritno. Gak cegat teko ngarep, tak cegat teko nguri. Teko kanan, teko kiri, teko ndhuwur, teko ngisor, sampean titeni Gusti Allah. Gak kirono anakan menungso sing kelakuane apik buktikan. Quran wis ngomong iku wa an aymanihim wa samai sapiturute iku. Wong diusir malah nantang perkara. Gusti Allah tambah muring-muring, iblis iteni kon awakmu sak anak turunu blek geduwet tiba tumblek tak lebokno neraka sampai elek. Siji karo Nabi Adam, Nabi Adam nalikane diusir teko swarga gak kaya iblis nantang perkara, nangis rino wengi, awan nangis, bengi nangis, esok nangis, sore nangis. Namanya ditangisi cawcumane Gusti Allah sing Maha Pengasih, Maha Penyayang. Mungkin aku lho dikasih tukang gelut, kenapa ngampleng wong lah kok nangis guguk-guguk. Gak mentol lho kasih itu tak kampleng malah tak kei rokok. Apalagi Gusti Allah ditangisi, kalah Gusti Allah ditangisi. Kamu aja nangis terus Dam. Kula mboten kira meneng-meneng Gusti. Janji mboten ereng sampean sepuro. Iya Jogondo-gondo kon tak sepuro. Gusti kula sampean sepuro Gusti. Iya. Wah nek ngoten anak turun kula lan kula iso bali ring swarga man iso. Tapi ono syaraté warane. Mari salah Dam. Syaratnya nopo Gusti, ya tak hukum disik sementara. Dihukum ten pundi Gusti? Kon tak dunur ing panggonan sing jenenge donya. Pundi donya Gusti? Cilik nok ngisore lapisan langit paling ngisor. Lah nok donya lan nopo Gusti? Nglakoni perintahku ninggalo laranganku. Dan nek awakmu nok donya iso nglakoni perintahku ninggalo laranganku sak anak turunmu, awakmu balik iso balik ring swarga maneh sak anak turunmu. Matur kasuwun Gusti, matur kasuwun. Tapi titeni Dam yo, kon yen ndonya sak anak turunmu dadakan gak gelem nganut perintahku, gak ninggalo laranganku, awakmu bakal tak pindah ring hukuman sing luwih jero. Tempu ndi Gusti nusa kambangan akhirat? Neraka. Bagaimana Dam? Siap Gusti Allah lho. Nabi Adam disepuro Gusti Allah mergo apa? Mergo maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wis dititani nek kepengin gampang rezekine ilang susahe diparingi gampang ketrimo kaapiane slamet teko ridoning setan, slamet teko ridoning para wong dolim-dolim. Ojo lali gunakno wiritan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Bahkan wa kana lan ana sapa man mahbuban ku den cintai inda muhibbi, ana sandinge wong kang den senengi man. Wa muhiban lan anduwene wibawa inda aduwi ana sandinge para mungsuh-mungsuhe man. Kabeh wong do seneng ring sampean, do sungkan ring sampean. Mergo apa? Mergo sampean dicekelan aji-aji brojo musti sing diarani la ilaha illa anta
Subhanaka inni kuntu minal zalimin. Wis dititani donga-donga niki dicekelan besok nalikane sampean mulih ning omahe dewi-dewi. Sampan bakal dadi wong macem-macem, ana sing dadi petinggi, ana sing dadi bupati, ana sing dadi polisi, ana sing dadi menteri. Bahkan kemungkinan ana sing dadi presiden bareng lho. Wong sing lanang, wong sing wedok. Sopo maneh cah sing ape mimpin negara nek gak sampean kabeh mau ditatar esok sore. Supaya dadi wong sing apik tata kramane. Dah habis ganti terus sebab fadilatus sholati utaiki utamani moco sholawat ala nabi yang atasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moco sholawat itu salah sijiring sarana lho sing tandingane gak ono. Kenek digunakno kanggo niat opo ae. Ngeco selawat kanggo dungo bisa, kanggo panglebur dosa iso. Pokoke selawat iku kena digawe macem opo ae opo jare niati. Podho karo Fatihah. Sampai Gusti Allah ngedono maca selawat ring alam donya iki pakai sindiran sing nyolok moto. Coba tak angen-angen. Sampai kanggone wong sing duwe akal sempurna Gusti Allah nang ngendi kok ngene diangen-angen no Qur'ane innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Gusti Allah lan para malaikat padha maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Gusti Allah maca selawat lho, malaikat maca selawat. Iki nek gak Gusti Allah sing ngendika gak wani cah ngomong ngene. Tapi dawuh Gusti Allah ada apa di balik itu? Terus ya ayat ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wong-wong donya temenan aja lali lho. Sampeyan kabeh supaya ngake-ngake maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad temenan, temenan, temenan. Ikulah arti dawuh Gusti Allah mau. Ada apa dibajak maca selawat? Rungokno. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakno saat teko sapa Kanjeng Nabi zata yaumin ing dalem sijining dina wal busra utawi seneng banget turu iku katon apa busra fi waji ing dalem wajah ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mengsam-mengsam kesenengan katok diwasi teko perahu panik laopo Kanjeng Nabi iki ono opo katoke mengsam-mengsam iki. Fakola mongko ngendika Kanjeng Nabi innahu ja'ani sak temening kelakuan teko marang ingsun sapa Jibril ngene yo aku nguyang-nguyu mau gek tas mari ketamunan malaikat Jibril. Malaikat Jibril ngomong kaya ngene, faqala Jibril amatardo ana ta ora rido sapa sira ya Muhammad. Ya Muhammad, Muhammad mosok awakmu sik kurang seneng Muhammad. Enter po malaikat Jibril rene tak kandhani. Ala yusolliya alaika ing yen ta ora maca selawat marang sira ahadun sapa wong suwiji min umat iki kasangga umat sira. Salatan waqidatan kelawan maca selawat sepisan illa sallaitu alaihi asyron angin paring rahmat sapa ingsun Allah ni alaihi ing atase ahadan asyron ping 10 wala yusallim lan ora maca salam sapa ahadun alaika marang sira sapa ahadun wong suwiji min umatika illa salam tu angin paling keselamatan sopo ingsun alai marang ahad asron ping 10 mulai ke Jibril kondo kanya Nabi sek kurang seneng kaya poto sampeyan. Gusti Allah itu lho dawuh
ni ono umat Muhammad gelem maca selawat sepisan, temen Gusti Allah bakal paring rahmat marang wong mau 10 kali. Ni ono umat Muhammad gelem maca salam sepisan, Gusti Allah janji bakal paring selamat ring wong mau 10 kali. Kurang apa? Janjine Gusti Allah lho, tinggal sampean mau apa tidak. Maca selawat salah siji ning sarana iso ndadekno sampean slamet nok donyone, slamet nok akhirate. Selawat. Selawat sampe Gusti Allah meksa kaya mengkono nok perintah nok Qur'ane, saking gedene khasiate. Sampe-sampe tak bongkarno siji rahasia tentang maca selawat sing diceritakno ana siji ning hadis. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cerita sing cara jawane mengkene. Besok nalikane wis dina kiamat, kabeh wong padha ditimbang kelakuane, sing apik kelakuane, sing abot apike swarga panggonane, sing abot eleke neraka panggonane, diadakno nang derajat. Ditimbang amale jelek, abot eleke, mbah derajat pinggir ndi. Barang abot eleke langsung malaikat juru timbang merintahno malaikat Zabaniyah, malaikat Zabaniyah malaikat juru siksa. Sing gak tau mengsem saking kerengi. Zabaniyah, siksanan menungso siji iki, mosok ana menungso kelakuane kaya mengkene iki. Duk, wabot eleke timbang apike. Cekel cek. Zabaniyah loro nyekel sikile sitetan diseret gladuk-gladuk-gladuk gembore gak karu-karuan. Tulung, tulung. Saanane wong sak ora-ora maksar teng plongo. Kok sapa ya gembore kaya ngene iku ya? Kok mentolone bu wong derajat cita iku bareng nok tengah-tengah dalan kunangan Nabi Adam. Nabi Adam mbahne para menungso langsung turun tangan, malaikat Zabani aloro dicegat. Leren cik anakan menungso kok diheret-heret kaya mengkene iki, bagaimana buat anak turunku lho iki. Malaikat Zabaniyah, apa digoreng iki? Lebokno neraka. Mbah Adam, lha kok enak-enak temen lebokno neraka anak turune menungso. Wis ditimbang amale. Sampun lha niki memune, wah bot eleke iki, masjid tanggone masjid gak tore masjid. Ring masjid pisan nyolong sandal pisan. Lho, wong ndi iki? Derajat Kecamatan Paciran, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, Indonesia. Loh, berarti umat Muhammad iki. Iya, Nabi Adam. Loh, mau wis izin karo Nabi Muhammad. Gak usum, pokoke undang-undange Gusti Allah, umat sapa ae abot eleke neraka panggonane. Gak peduli mate sapa ae. Le, Zabania, hati-hati lho, iki umat Muhammad lain daripada yang lain. Konku kena perkara konkune gak kandhani gak percaya. Gak ngubris Nabi Adam jare Gusti Allah sapa sing abot eleke neraka panggonane kok. Abot api swarga panggonane gak peduli umat sapa ae. Kon tak kandhani gak percaya titeni konku, gak kena perkara temen. Kok diseret gak ngubris Nabi Adam, diseret gruadak-gruadak tambah banter nyerete. Nabi Adam bingung tolah-toleh. Muhammad iki nok ndi umat diseret kaya mungkin kok gak ngerti. Langsung Nabi Adam nyetater sepeda montore. Wadah kata-kata amblas ah. Ndolei Kanjeng Nabi. Lha Kanjeng Nabi lha kak syuting-syuting nok tengah-tengah umat ngatur umat. Langsung sepeda diparkir Nabi Adam ngadeg nok ngarepe Kanjeng Nabi Muhammad. Wenten opo Mbak Adam? Enak-enak nok kene. Umatnya deret-deret gembore gak karu-karuan. Wong derajat sampe dilebok non rokok. Gudak cepet. Katoke bathuke meleng-meleng glejujut kok. Wah, langsung Kanjeng Nabi nyetater mersine. Wes. Wes, din-din mandek nok ngarepe.
malaikat telu mau ya. Bareng mandek hormat gerak. Malaikat jawani ya petuk Kanjeng Nabi langsung. Enten apa Kanjeng Nabi? Sopo iku? Umat sampeyan nang derajat goreng di lebok nang neraka. Lho kok enak-enak temen lebok nang neraka umat e manungsa. Wis ditimbang amal lah sampun iki memone. Apa teleke Kanjeng Nabi? Nah kali setengah mati gak koyo manungsa. Gak percaya aku. Ayo timbang maneh. Masya Allah Kanjeng Nabi, sampean gak percaya malaikat. Malaikat gak bujukan lho Kanjeng Nabi, gak koyo manungsa. Kok iso-iso ngarani manungsa bujukan barang. Wis ayo timbang maneh. Balik maneh. Saya digandeng gak wani nyeret ono Kanjeng Nabi, tuntun. Tempiling kapok. Juru timbang takon, "Ki opo gorene maneh? Derajat sitok iki." Wes enten apa Kanjeng Nabi? Wes ditimbang umatku siji sampun Kanjeng Nabi nakal setengah mati gak percaya timbang maneh. Masyaallah Kanjeng Nabi sama ndelokno penggawean malaikat. Wes ayo nanti timbang. Bareng ditimbang jelek abot eleke. Lho ngeten ape ditulungi. Lho, teman tingali. Lho Kanjeng Nabi ogok-ogok saan. Ogok-ogok sak lek kok ana kertas cilik ini. Ono kertas cilik iki langsung dilempit dideleh nok gone timbangan keapian ewak man mau jelek lah kok keringkang mora buat api e. Waduh Kanjeng Nabi main kotor ya. Dumane umat e ditambahi. Wah nek ngeten carane Kanjeng Nabi ya gak iso mlebu neraka umat sampean. Wong sampean tambahi. Eh Muhammad ay malaikat lah apa bisa bisik. Lah sampean tambahi ngoten kok. Dumane umate ditambah, aja ngomong sak tepake. Eh delok, apa sing tak tambahno? Cuk. Kan delok. Eh, diwaca, iso maca. Saged kula tau sekolah kanak-kanak biyen. Barang diwaca apa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Maca selawat kan Nabi. Sopo sing maca selawat? Pak Man iki maca selawat. Pas melok ngaji nang ngene pondok Sunan Derajat. Malaikat rungokno ya kupingmu. Nggih Kanjeng Nabi. Maca selawat iku ndongakno aku. Aku gak butuh didongakno. Dadi nek ana maca selawat tak tampani, tak sa'i. Ngene ditimbang amale tak balekno. Lah durung tak balekno kesusupuk eret-eret slamet durung pala bono neraka. Kadung kok lebono neraka tempilinge kono. Sepuntene Kanjeng Nabi ngen malih kalau tak urusan kali sampean titani ya. Nek urusan nimbang umatku kudu urusan karo aku. Nggih Kanjeng Nabi. Sampeyan waca lak ana hadis ngono. Lho ngene kok ana wong mlebu neraka lho. Gak tau maca selawat sawangane. Kan maca selawat turu mbek nang ngarep dilo kaya ya kaya khusuk-khusuk. Iki lah maca selawat gunane luar biasa. Wakolan Nabi yang ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manut ae sapane wong salah iku maca selawat man alayya marang ingsun salat mongko ndongakno alai ngatas man al malaikat sapa malaikat. Masala selagine sik maca selawat sapa man alayya marang ingsun. Es Kanjeng Nabi ngendika, sopone wong sing gelem maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Temen saanane malaikat ndongakno marang wong mau janji ta wong sik gelem maca selawat ring aku. Iki nek cara ilmu elektronik ya. Selawat sing diwaca keluar jadi hawa hidup, jadi bion-bion. Hawa hidup iki ngumpul membeku jadi sijining makhluk sing diarani malaikat. Malaikat teko bikinan suara manusia dari maca selawat iki munggah nembus langit-langit alam-alam sampai mubeng no arasi Gusti Allah. Begitulah cicak no si jine hadis iki terus dungak no terus ring wong sing maca sampai besok dino kiamat. Jadi jangan dikira lo zat-zat hidup sing keluar dari suara manusia bisa hilang, gak iso hilang sampai besok dino kiamat.
ikilah gunane sampean maca selawat. Soal susunan kata-katane iku terserah apa jari karepe. Ini iso nurut kaya ajarane Kanjeng Nabi utawa susunane para ulama sing nyeleksi beberapa dawuhe Kanjeng Nabi. Kan macam-macam ta susunan selawat. Yes, tapi sing terkenal loro. Susunan selawat iki siji selawat kanggo urusan donya, seluruh selawat kanggo urusan akhirat. Nek kanggo urusan donya susunan kata-katane sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nek urusan kanggo njaluk akhirat susunan kata-katane Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Soal dikai sayyidina Allah gak usah dibakas ngono wae perkara ta. Dadi nek sampean njaluk urusan donya upamane njaluk kaya apa urusan donya ku cek berhasil selawate sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Tapi nek sampean njaluk urusan akhirat supaya dhuwur derajate nang akhirate susunan kata-katane Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wes opo maneh nek sampean duwe urusan sing paling penting. Supaya urusan sampean kasil iku urusan donya. Jare kiai ku biyen ya, Kiai Masrus nang Pondok Lirboyo. Tahun piro iku sampe lali aku, sekitar tahun 70-an. Ngendika tak eling-eling sampai saiki sapa ne wong nek kepengin siji ning urusane kasil urusan donyane aja lali supaya wong mau gelem maca sallallahu ala Muhammad ping 1000 nek malam Jumat engko nek gak kasil ketokon kupingku tak eling-eling bae maksud sing diku ngoten sayange maksud e gak ono sing kena diketok kupinge. Tapi saiki buktekno bukti temenan. Ayo saiki dia ono perawan gede gak payu-payu lagi. Nang kowe nang payu wah gampang. Ayo Joko sing gede gak payu-payu rabi pengen nang payu. Saman tak kandhani nek malam Jumat saman maca sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ping 1000 niate siji opo njaluk payu rabi. Jaluk payu lagi. Saman caca ngelakno Joko keluyur-keluyur aku gelem lho dek jebingung-bingungan diteni kecekalan mana iku nek jaluk urusan donya nek saman pengen kasil sak naliko nek malam Jumat saman moco sallallahu ala Muhammad ping 1000 niate siji-siji tadi selawat itu kejopo kanggo ndongakno Kanjeng Nabi kenek uko kanggo donga jaluk apa sing saman karepno. Sebab iku terusé dawuhe Kanjeng Nabi fal yuklil mongko becik nyithikaken sapa man inda dalika nalikane mengkono-mengkono maca selawat aul yuksir utawa becik ngake-ngakeno sapa man silakan sampeyan kepengin nyithikno dungane malaikat ring sampeyan utawa kepengin ngake-ngakeno dungane mulai katring sampean silakan sampean diseradah tinggal maca selawat sing akeh apa maca selawat saiki tergantung sampean. Anik Gusti Allah wis nyeradah no Qur'ane Kanjeng Nabi wis nyeradah no hadise lah sampean sik gak gelem ya kebangetan lho kebangetan menungso dah lah sak nganggure selawat diwaca. Selawat itu perintah Gusti Allah, perintah Rasulullah, wis tidak meragukan lagi. Tapi lingkaran setan deh, jenderal-jenderal setan saat dunia dikerahno ring puluh Jawa. Apa tujuannya? Kaya apa supaya wong Jawa gak seneng maca selawat? Mergo setan ngerti dengan maca selawat, menungso bakal kasil urusan dunia nih, kasil urusan akhirati. Bapakku setan tidak akan tinggal diam akan berusaha dengan berbagai cara supaya wong Jawa gak seneng maca selawat. Qolan Nabi sallallahu alaihi wasallam inna aulannas
sak temene luweh mulya-mulyane para menungso bi mungguhe ingsun niku aksarum akeh-akeh nas alayya marang ingsun apane salatan macane selawat. Sapa wong besok sing paling dimulyakno Kanjeng Nabi, paling ditulungi Kanjeng Nabi, rata-rata nek tak seleksi iki mlebune menungso ring swarga iku akeh-akeh oleh syafaate Kanjeng Nabi. Oleh pitulunge Kanjeng Nabi. Lho Gusti Allah kok gak kuwasa ta mlebokno menungso ring swarga katik ngenteni ditulungi Kanjeng Nabi. Sunnatullah. Begilah Gusti Allah gawe kebiasaan. Apa Gusti Allah gak kuwasa ta ndadekno wong nok donya waras teko penyakite katik njuk tulungan Pak Dokter barang. Sunnatullah. Rata-rata wong Jawa, rata-rata menungso nang alam donya iso waras teko penyakite melalui syafaate Pak Dokter, Bu Dokter, Bu Bidan sak piturute. Semono kuwi nang akhirat rata-rata sunnatullah wong mlebu swarga iku oleh syafaate Gusti Rasulullah. Jari sapa? Jari Kanjeng Nabi lho. Jari Gusti Allah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aksiru ngakeh-ngakeh no sira kabeh minas salati sanggo maca selawat alayya marang ingsun yaumul jumaah ing dalem dina Jumaah. Apa maneh ya? Nek dina Jumaah malam Jumaah iku dina bonus. Nglakoni apik siji ditikel-tikel no ganjarane sak pirang-pirang, jangan dibuat main-mainan. Nek malam Jumaah dina Jumaah mergo jare Kanjeng Nabi saben dina Jumaah malam Jumaah iku mesti ana waktu sedhiluk sing mandine setengah mati. Sopone wong sing ndonga pada waktu itu cos pleng mesti ketompo. Jam piro gak jelas, pokoke 24 jam mulai maghrib sampai maghrib. Nah nek kepengin tepak waktu nih gampang carane kaya apa ya, sama ndonga mulai jam 6 maghrib sampai jam 6 Sabtu mesti tepake. Ya apa ya mbo. Lah iku gunakno ngake-ngakeno maca selawat. Wah no hadis runtung-runtung pirang-pirang cah. Gunane maca selawat malam Jumaah dina Jumaah supaya cek gak pegel, cek gak bosen dilakukno. Tapi lagune aja kenemenen cuwah, lagune ono sing lagu dangdutan sing gak karu-karuan, gak ditata krama lho. Sing apik senajan dangdutan dangdute Ida Laila. Lagune kan serem sayup-sayup sepoi-sepoi gare elen mati. Wong dangdutan lagune lagune kos plus wah gendut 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 gak karu-karuan. Iko pocah ya sing tata krama saithik lho masih dilagokno lagu dangdutan ya sing tata krama jangkir sak tepake lho. Nek iso lagu-lagu kuno kaya biasane diwaca kene biyen jaman Mbah Tasam lho. Iku lagune penak, lagu selawate. Lagu selawate dieling-eling donga lho. Dicoba apa masih ditaboi nganggo hadroh gak apa-apa. Lan Kanjeng Nabi yo malam apa iko lah ono hadis soke no hadis Bukhari nek Kanjeng Nabi tahu nunggoni wong wedok nyanyian terus ditambori terbang. Ono hadis sih gak apa-apa tapi delok-delok waktu nih. Jadi lagu ini lagu apa terserah sampean supaya cek gak mboseni. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutai sopone wong kala iku ngucapan khina yasma nalikane ngrungokno man al adzan ing adzan wal iqamah langkomat Allahumma rabbi ta'wati tamah. Ya Allah pangerane iki lah donga kang sempurna wassalatil qaimah lan sembayangkan dan lakoni sholli ala Muhammadin ono wae kata-kata ati ala Muhammadin paring rahmat jenengan ing atase Muhammad abdika wa rasulika kaulon jenenganan utusan jenengan wa'atihil wasilah wal fadilah
lan mugi paring jenengan ing Muhammad ing derajat kang luhur wal fadilah keutamaan kang luhur wad darajat rafi'an derajat kang luhur wasyafa'alan syafa'at yaumal kiamah halat wis yaumatin mongko pasti yo gak donga lo halat iku lahu kedhewe man syafa'at yo apa pitulung ing isun julali lo nek mariadan dungo-dungone adzan sing biasa diwaca senajan ana saiki beda nek dawuhe Kanjeng Nabi gak apa-apa terserah mek hadis sing ndi cek ati Muhammadan utawa sholli ala Muhammadin sakarepe. Jadi nek mari adzan aja lali maca selawat Allahumma rabba hadhihi dakwati tamah wassalatil qaimah sak piturute. Soale janjine Kanjeng Nabi sapane wong nek mari ana adzan kok dadakan gelem donga kaya donga sing diulang ora sampean sedoyo temen wae iku besok bakal tak syafaati, bakal ditulungi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki gak ana angele perkara, wong Kanjeng Nabi api-apike menungso. Gak ana wong bisa iso nulungi menungso nang alam akhirat kono kejaba wong sing diijini Gusti Allah ilaman adzina lahur rahman. Di antara wong sing diijini Gusti Allah bisa iso nulungi macam-macame menungso sing nglakoni dosa yaiku Kanjeng Nabi Muhammad. Sampai Kanjeng Nabi iku lho gak terima janji sik ana siji ae. Umate sing nak jurun rokok tetep ditulungi asal mati ning gawa Islam mati ning gawa iman ya itu diceritakan orang hadis dalu ngubungi kabeh nabi sealam dunia ini dikai Gusti Allah dunga mandi cospleng tapi mek kena diucap no sekali sing sekali itu gunung kawan ambruk-ambruk lah nabi sealam dunia ini kabeh dungane wis diwaca nalikane nak dunia kejaba Kanjeng Nabi tok jare kan. Dungaku tak simpen. Gak tak gunakno kanggo nok donya. Besok tak gunakno nok akhirat kono. Tak gen nuntut Gusti Allah. Janji tasih ana umatku siji sing mati ni Islam nok jero neraka, Gusti Allah tak tuntut. Tuntutane kaya apa? Kanjeng Nabi lak ngendika. Gusti ana apa Muhammad? Iku besok nok akhirat ja. Jenengan nak nate janji ten kula Gusti. Jenengan mboten badhe nulayani janji nggih Gusti. Ora Muhammad, Gusti Allah gak bakal nulayani janji. Janji apa? Ayo ngomong. Nika Gusti jenengan janji. Wala saufa yunti karabbuka fatardu. Cara Jawa nak ngene Muhammad, aja kuatir Muhammad. Kon bisa nang akhirat bakal tak kei peparing Muhammad sampai ati murido Muhammad. Ayo Gusti jenengan lak janji ngoten ten kula. Lho nuntut ta Muhammad nggih. Aja kuatir Muhammad janjiku tak tepati. Awakmu saiki bakal tak kei peparing sampai ati murido Muhammad. Matur kasuwun Gusti. Matur kasuwun Muhammad. Swarga sing ndi? Pirang? Sing cat ijo, cat abang, cat kuning pilih ono sampai atimu rido wedo dari sing kaya apa modele sing lemu, sing kuru, sing dhuwur, sing dek pilih ono di sing kok seni PNKB sampai atimu rido Muhammad. Gusti Allah kula mboten buta swarga dah kok ngono mboten buta wedo dari kula mboten badhe rido senajan saman kei swarga kei wedo dari sing model kaya apa selagi ini seenten umat kulo ten roko kulo mboten pada rido Gusti ini kulo dereng rido berarti jenengan dereng nepati janji ten kulo. Wah lah kok mojok nongono Muhammad iki coro undang-undang Gusti Allah kalah lho soalnya Gusti Allah janji-janji dewe kok waduh ada cah lanang janji rencah wedok dek asal kolong gelem dadi bojoku kok njaluk apa tak tukokno asal gak njaluk bulan lan bintang kon janji lo tata anti jaluk itu kepitik gak ditukokno gak nepati janji lah ikilah Gusti Allah gak berkotik umat dituntut nah kadung janji janji sak ana umate sitok nok neraka Kanjeng Nabi gak bakal rido
Ayo Gusti kek nopo ya, mari lho. Enggak siji enggak sampai arek wong sitok ndal-ndil. Gak tau nglakoni apik babar belas. Mek tau maca syahadat sepisan ndal-ndil. Nek kita Bukhari ana lho. Waktu rabi. Tuntun Pak Naib Asadu Asadu. Ya mek syahadat pisan ndal-ndil iku lho. Bareng mari maca syahadat dirabekno. Terus ngelencer sak bojone sepedaan motor diadaan ketrak trek tiba mati. Ya mek tau nglakoni sehatat pisan dalendil. Lho ngene iku sak dituntut mek Kanjeng Nabi, Gusti Allah sak dituntut. Gusti sak enten umat kula siji. Ten neraka Gusti iku sak usih 33,000 tahun neraka. Terakhir Gusti Allah ngendi Muhammad terus ngene gak kakan cerita. Pokoke nek ana menungso tau maca syahadat senajan sepisan ae. Asal sampai mati durung murtad tok no tekan rokok iku sampai ceritanya duwowo cah no hadis sampai mulai kat turun tangan dolek sampai elek gak kepetuk telung atus tahun sok telung ewu tahun mulai kat turun tangan sampai terakhir mulai kat Malik turun tangan pribadi mergo dituntut anak buai sak usir rong ewu tahun gak metuk no mulai kat Malik ilang gak percaya dulu itu weh ngongkan ngongkon kok domani jadi komandan kandang hilang ya hilang gak ono kanya Nabi teko mulai kan Malik mana wak jan derajat sepurane kaya sampe hilang kaya opo hilang saman sing ngebok no kanek saman gak nemok no awas saman tadi wadale no ngeroko ayo dulu ini saya tak pimpin sendiri mulai kan Malik ya komandan pusat menhan kami turun tangan ngeroko di bulldozer lah kok ilang Pak Man tutul mumet sampai elek belai belai pisan iki gak ketemu dadi perkara dadaan cukiti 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 dicukiti nang pojokan rokok lah kok Pak Man iku nang ngisor watu mengkurep kaya sira wiritan ya kanan ya manan ya kanan ceblek malaikat Malik mau apa malaikat Malik kok iso semedan jero watu ya no semedan apa keberkan watu gak semedu kok selamat sampean cukit lampun kena wiritan man wiritan kena jurun rokok kena gem wiritan majin derajat kena apa itu tadi yang gede ilmu sang gandol di bokongnya ada itu on enten apa panggil Gusti Allah ya. Iki ceritane Kanjeng Nabi nuntut ring Gusti Allah janji sik ana siji umat nang neraka. Kanjeng Nabi gak kira trimo sampai elek Kanjeng Nabi berusaha sekuat tenaga satu persatu umat e ditokno teko neraka. Ini namanya syafaat. Sebab iku hati-hati lho kesempatan sampean untuk mendapatkan syafaat karo Kanjeng Nabi ojo lali nek mari adzan dijawabi. Ojo nganti pelongak-pelongok moro-moro buyar tanpa pamit. Nah inilah sholawat salah satu alat iso ndadekno sampean mlebu swarga. Lan sholawat salah satu alat iso ndadekno sampean bejo nang donya. Sing paling penting sholawat satu alat iso ndadekno sampean besok selamat tekan rokok.